Monggo Mas Em, derek mriki beksan. Ugi Bapak Kepala Desa ngaturaken wilujeng rawuh sedaya pangembating praja. Yo. Monggo Pak Bambang. Monggo Mas Em, ingkang nyuwun monggo langsung mriki mawon. Monggo Bapak. Kalamun weruh sliramu matur nuwun. Beten iki anane tansah aku. Iya iya iya. Iya iya iya. Rasa tresna kang tak endem sarwa mikir ati kang bisa Bapak Kepala Desa daraken rawuhipun pinuju wonten ing sasana Tanggal. golek kancane. Kancane dipun derekaken mriki to, Bos. Nggih, monggo to, Pak. Rencanipun monggo. Lho kok piye Mbak lho? Dereng rampung lho, Pak. Nggih, nggih. Oh, golek rencana. udune, golek. Nggih, golek sing akeh, Pak, golek sing akeh. Ula sabar sapa Oke. Detan Aku wis kapilo. Iya iya iya. Iya iya iya. Asae bunga rasaku. Lamun bisa jejagetan sliramu. Nyusan Mangke bilih Bapak Kepala Desa ndherekaken pangibadhe wonten sasana Surakarta. Iyo iyo aye. Bapak Lurah. Monggo saking keluarga Danan lir gumanti ndherekaken foto. Senadyan apa
Papundi sing besanturine beto kanca kok mboten Lah nggih, kula wangsul entosi lho, mriki. Mas. Nah, ditenggo kok mboten bisa mriki, Bos. Lah nggih. Oh, badan iki oke siap. Oke, siap ditunggu. Nggih, niki sambil niki nunggu lir gumanti. Ha. Nggih. Mobilnya mengke saking wargi Todanan ndherekaken foto mengke minggahipun saking Dewan Guru ingkang rawuh. Nggih. Bapak Kepala Sekolah ingkang rawuh sedaya staf-stafipun ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng pepanggihan nuwun. Yuk, Mbak Ella. Nggih, monggo Mas. Ulo sabah sapa ngandut Ketan nomor hatiku wis kapilu Iya iya iyo, iya iya iyo. Saya berbunga rasaku Lamun bisa jejak ketan seliramu Kapilut, suatu permintaan dari Bapak Eyang dari Todanan sampun ngaturaken. Ya, keripik gedang keripik